Haji ing guna kawekasan sarjuning ratu sedoso. Dadya anjetung nata Indrawati sumawana nata ing Mandura duwe nata ing Ngamarta. Midhang taturipun Kilurah Semar Badranaya dadya tambuh sutaninggalih pintrem madyaning Karang Kadempel nadyan sakataing para kawula ing Karang Kadempel dupi midhanget sabdane Kilurah Nayantaka samya tumungkul ing Kisma. Datan wonten ingkang ngobah, datan wonten ingkang musik, ladyan gegodhongan tani wonten ingkang obah samirana datan lumampah. Kaya kepergawan pengendikane Kilurah Nayantaka nalika semanten kelenggahi. Kanyut kang pinangka wardu, kanyut ujaring wong angganten wardu, ujaring wong akecok. Senadyan gantena durung abang keca durung manjing sarta perkala kesaru gegering jaba piyak ngarsa tangkeping mburi kaya sebat lebramu. Apa to kang dadi karunane? Nalika semanten ora ana parang muka tuwin bedhaya kang anempuh Karang Kadempel. Namung wonten setunggaling narendra gagah pideksa ingkang pantun minggah pendhapi pedukuhan Karang Kadempel. Nyak kang samya sumewa kaliyah andadosaken geger sagunging para kawula mangkono obyake para kawula ing kanca yak nggih dalan daya ono daya dalan.
Mbak ing samudra Dencengan apa iki kancamu aneh Pak arep wong kula ngenten iki nek golek kanca ya delak-delak ora kok sing senengane mendek ora kok senengane nyetiki HP semestre kang kula niku Pak Petro apa iki kancamu ketoke kancane gareng kemarin kancane Bagong Pak iki biasane nek kancane Bagong iki brangasan ora ya iki kancaku aku ki cah balik-balik kok kancaku nek nek iki saka penganggone iki ketoke ratu iki meh ayo ratu to kancane gedor barang kuwi to aja sembrono kowe Bagong ket ditimbali wae Pak ampun dipun terka kula menika tumambuh inggih saweg sepisan menika kula ganggu sinuwun panjenengan menika sinten Pak sadurunge aku matur sing akeh-akeh apa bener kowe kuwi Kyai Semar Badranaya mboten wonten kalih tiga inggih kula iki Kyai Semar Pak bejo kemayangan sinung ora kangen niku sik Semar kok sing ngono mburimu satriya klentrang-klentreng kuwi sapa Semar menika Ndara kula Narendra ing Amarta Prabu Darmakusuma nggih Prabu Puntadewa Pak Edyan Prabu Darmakusuma sing kondang ratu sing ora tau goroh kondang ratu sing duweni getih putih anggih menika piyantunipun Pak Edyan ing atase ning sakowe lha kok sing sowan ana ing Karang kagempel priyagung ratu plas lah banjur sing ana mburiku Narendra Ireng Cemani menika sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wah Prabu Sri Bathara Kresna inggih Pak sing kondhak titise Wisnu nggih leres menika piyantunipun lah sing wonten wiking menika tangane penteng mentang kaya dewa menika sesembahan kula nata Mandura Prabu Baladewa sing kondhak bantenge tanah Jawa anggih niki piyantunipun Pak Edyan Wiswa ing atase ning sakowe sing
sowan ana ing Karang Kadempel Priagung. Lah sing gagah gedhe dhuwur. Menika satriya saking Jodipati Panenggak Pandhawa Raden Haryawerkudara. Raden Haryawerkudara inggih Pahityan. Sing ana mburi kuwi satriyane baguse ora jamak. Menika Kabul Lestari. Kabul sapa Semar? Sanes niku satriya ing Madukara Raden Janaka nggih Raden Permadi Panengah Pandhawa. Wah, sing kondhang dadi lanang ing jagat lancuring bawana. Nggih, Pahityan. Takon aku ora ya kowe. Ya mung kowe kok. Arep kondhang saka ngendi mbaya ben takon kowe. Lah sing ora murimu sing mripate kaya ndok ceplokan. Menika Prabu Siliwangi ngono. Wong tuwa kok kon ngapusi. Menika anak kula Bagong. Wah, tublas. Edyan. Nggih, pancen leres menika ndara-ndara kula. Lah banjur sing ngono mburi dhewe kae. Menika sisian kula. Mbakne bocah-bocah lemu kaya ngono kuwi. Aku dipenanggap lemu ngoten niku. Wah, kondhange sing dadi garwamu Semar. Dadekake horeg sak Karang Kadempel. Anjing iki. Wonten ing gatos menapa sinuwun kok raya-raya rawuh wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki. Wale-wale apa Semar? Negaraku wektu dina iki lagi ke taman pagebluk Mayangkara. Akeh kawula sing esuk lara sore tekane mati. Sore lara esuk tekane palaya kula. Wektu semono tumuli aku nyadong timbalane para dewa kanthi sare naritis mbata sarembak nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya uwal saka pagebluk kanthi sarana. Negaraku kudu ketunggon Kiai Semar ora ketan mung telung kedheping paningah mula wektu dina iki sowan. Ayo enggal tata-tata. Tak kanthi ana negaraku mbata sarembak. Lamun kowe iso gawe tentrem kahanan negaraku, kowe bakal njaluk bebono. Mas Pijes Raja Brana inten balian nggawa ngrobako legane atiku suwat. Negaraku ora kurang babakan Brana Pijes Pak. Apa kowe pengin titian kereta kencana tineretes inten waton wektu dina iki kowe nuruti marang kekarepane Prabu Jayanegara bakal tak kanthi ana ing negaraku mbata sarembak. Aku ora bakal owel Semar. Mangke rumiyin sinuwun nyuwun sewu. Wekdal menika kula dereng saged minangkani pamundhut panjenengan awit wekdal sakmenika kula nembe gadah damel. Wah, kowe lagi duwe gawe Semar. Tiwas kebenaran. Yen kowe duwe gawe, kowe prasaja Semar. Kowe duwe gawe apa? Kowe arep bangun apa?
mengko bahan-bahane saka boto Sarembang bakal tak pinangkani apa kang dadi kekarepanmu Semar. Ning matur kowe gelem tak boyong ana ing negaraku boto Sarembang. Nuwun sewu sun. Kepeksa kula boten saged minangkani napa sing dados kersa paduka. Menawi sampeyan kersa manengga sapetawis nek wis kula niki pun rampung napa sing dadi jangka kula. Mungkin nek pun rampung sing dadi pakaryan kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sapadha padane urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sarampung pakaryan kula. Pak, yen kudu mangkono. Saya tak takon karo kowe Pak. Kudu pirang dina, pirang minggu, gedene pirang sasi anggonku ngenteni karo kowe Pak. Nek kula niku mboten saged mangeni kanthi wektu. Kula niku ora iso matur nek jenengan tangglet bab wekdal. Merga gawe kula niki mboten perkara ewuh utawa duwe rame-rame wonten ing omah kula niku mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi gedhe-gedhene setahun kula dereng saged mesthekaken. Mula nek sampeyan sabar nggih manengga. Nek sampeyan mboten sabar nggih pun nyuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan, mboten saged duwe pengarep-arep boyong Semar.